wes coba ya kapan iya cuma lagi mak, oh ini rasanya apa? Wah ya Allah. Piye iki maksudnya ibah? Bodone wis bar sabar. Iki sing dile iki wae. Oh, assalamualaikum. Dino kabeh. Kok weteng yo ketok anjing bolongan lo sak menit. Weteng. Ya pemarani sampai Tukin ya. Oh, lali ya ji. Kono kowe anune kok apa jebul kono mang malah pikon iki. Bokong kluwur tenan lho, Bang. Wah, copo iki. Curang lane sopo iki ya. Resek nang kene. Terus ngene lek banjir misalane sopo ya an. Terus luar sering kono. Ini pinggir. Nah. Ini kayak ngene. Nah, sirat-sirat ndangnya kok ngene pesane Allah. Watek. Wah, ora gak kuwe. Apa lho jane iso alasi lockdown iki. Apa tuh saya iki? Lockdown, akses dilarang ngarit. Iki jane andane sapa iki? Wong alasi ora dirit jane menduk ngono. Wah, iso alas ora dirit. Jane sapa iki? Andane sapa ngene? Wong alase temblake mbahmu kono, ngarep alas ndak oleh. Wah, apa jane? Kok ngaro ndak awet di lockdown karepe piye? Blek ngantok igane. Dur ngalas kok. Bolong-bolong lemah tangan tikus pete. Udah ngerti nih atuke. Enak iki. Dhuwur gunung tapi kertas tok iki. Wong jan ndak karo-karuan lho. Dhuwur alas nek kertas tok lho. Kertas iki mbok didaur ulang ngono nek dimanfaatne. Good job. Nah, sing kene kok ya wis lebar bodone seminggu. Waduh, Pak. Masalah iki opo iki mah nek rendet ijo. Kan pedas kabeh iki. Oh iya. Diinane aku sangoni rokok. Palek kae. Pak Surya sik ngruwak kok nek anu. Nyampo iki mang 10 tahun cah rene jane goblok. Nih sik anu. Pak Surya kome Pak Leis. Alhamdulillah kena GTHR senajan nek rokok. Rokok sik. Wah, ser rasane puwe apa? Soger. Wah, tapi yo asin ngene. Wah, nyatu yo gudang garam yo asin ngene iki. Gratisan yo enggak enak. Dan yo iki enak ngerokok. Karo ngarit ini ndak roh waktu malian. Bisa kene. Ora lho, aku mengi sampai pegel lho, beh. Lah mosok liwat nalas soti lockdown. Dilarang ngarit ditutup jane ya karepe piye. Aku karet lho neng ndi apa kon makan nggih sego ngono-ngono. RNCN ORN itu Pak nih jen iso mak ser ora krasa
Wis dina Setu bodone genep seminggu ngapuranen aku yen akeh luputku ing dina riyaya iki aku njaluk disangoni muga bisa tuku mobil Mercy. Iya, mending tuku Mercy yo ngarit neh. Ngarit kok aja. Sewumang ada tuku Mercy lho. Mercy yo opo abi? Empuh. Mercy yo paling yo edet kae, Mercy. Cukup iki. Makan kelinci cukup. Mulai anu. Mas. Rene bidok ini ae, bidok. Wah, rene bidok ini ae. Ini susu lah. Rene iki ngerti kalau lumah-lumah. Enak. Aduh. Hei, kondi we. Pas dolan-dolan wae. Yo, Cek terang kelo. Itu kondi lho we. Pas narik kemang golek ning awas kemang. Oh, wegel lah ning kono masuk enggak. Mbak Dening uwah tuh kono lho, Mak. Bisa apa baturmu? Yo dhewe kok dikocokne bedorene kok diparani. Jadi sepatumu melek ono badan. Nek gawe niku kapok iki wah iki anti sembarang lho iki. Piye we iki? Arep ning mahmu engko jere aku tak arep ning mahmu badan. Yo engko bengi. Cacah aja arep budal mahku. Yo sakno engko badane wek cacah yo. Kesusumen no. Wis wengi sak jam nyamene lho, Mak. Yo wis engko nek ngono tak oh, badane mahmu. Iya cacah engko tak kabarane apa engko cacah ben moro ning mahmu. Kenal yo? Yo, Santene yo. wis ono hati-hati yo. Yo. 2 hours later. Entah ini kene lah, bocah-bocah. Gue teko, memang jare badan kene yo, rumahku. Kadung macam mening srit kaya ngene. Duh. Kae bocah-bocah. Suwi gak mau dintai. Jangan ku kene lho. Suwi ram dintai gak mau. Nunggu. Salam. Nunggu. Baik, ngatur ae senjat perapatan. Anu, ora Mak. Jangan ya oleh. Wis ngene ya. Wis, kita kosong-kosong. Yo, kan ada tadi antara ngene lho. Kosong ya. Mana pisan? Opo jajan iki lho, iki lho. Spesial dijajani mantan. Wah iki, kamu delok iki delok. Jenenge pedes-pedes lemes. Oh iya. Lemes ning ngono. Wis nek iki tok badan cuma jajan ngene iki. Iya, ben. Bahaya iki. Ah, dile. Ayo yo. Suwe ora. Sana yo. Ini karek ngono ye. Uwe lapang. Sekali. Im. Nah lo bang beranang nih. Ngomong yo. Iya. Gedang. Cukup bermangan kuwi yo. Langsung. Ngombe bulas. Wah, aku jebak acamu iki. Anyaran kok jajane. Wah, sik. Gimana iki kecore mature? Apa? Ibu kesino barang ndi? Tanyo. Wah, ayo tak ampiri, Mang. Lah iki kene yo, ora ono. Ya wis. Ya dipangun jajane. Saya nenek ngono, suwe arang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat Budan. Iya. Piring katek kok bandingne. Kamu sih wepot ning omahan. Bisa kon mal growol ya wong. Growol. Tapi madine kan apa? Ayo nih. Nanti lho. Nang wis ya an. Napa wae? Sen langsung di kopi. Paling Sing gemek udel ya. oh iki teko musuhi. Yo tahu kumpul yo. Ya. Wong iki jadi murah nek. Aduh kuwi. Napa, Mak? Lho, pacan. Opo iki? Pedes-pedes lemes. Yo opo iki? Jajalan kapcop. Yang tenggak enak abare. Iki edan teko kene iki. Aku ngendi? Yo teko Ngamar to. Engko mantel tenan, bukan aku tuh ning ngene. Lah ya, Bu. Aku macak nang ngene wis sampe teko badan. Bu, lah sumu Mendung to. Ape udan wae wis sumu. Kene.
Enggak nih kopi gue tak seminggu loh, kita kok rumah paling membeli. Ini sini mana ini? Lah kyo, bingung piye kok bae ngene. Aku udah. Enggak apa. Aku dulu tak ngenteni kok mau teko-tekon. Kok tambah adine kon nganu mangan apa? Arep glowol nggih pakan sapi kok. Glowol? Heeh. Jadi ono glowol lho. Oh, alah iki kok ya. Sing aku lho kok sampai telu. Sampai aduh. Mun tak krono sampe wis. Aku kan piye. Mus tengku. Jadi dipangan. Iya. Gue tak buka. Aku piye? Wong piro jenengan? Lima iki kok kamu ndak anu tapi iki tetangga aktif Mak. Oh jadi. Ambil yo, Pak ganti sik, Pak. Aku ngurus nek. Ngurus nek. Beh, iki nang. Ini kok wis jajal to. Sik aja iki bagi. Iki ada aku jenengan lho. Apa? Pak gambar. Gambir. Pak Bulung mau. Pak Bulung. Bulung. Heeh. Bulung-bulung ra. Bulung lagi bulung. Ayo dong. Apa? Loh, Duh, kok radio ae? iya weh. Oh, dia orang yang orang iki. Lah. Iki nggih, ini warung lho. Aku minum. Omah gak buka. Iku lagi. Aku gua pasti kan. Aku pasti dari kafe aja nih. Kenapa? Ada apa? Gue pindah kafe. Gini, ini kok Semin tadi Mang. Kosok. Apa harus dibalik kok? iya, kafe Balik di udah aja nih. Ngopi. Wis disuruh aku tak usul ya. Siap. Wis ya sampe iya masuk balik kayak. Sama nih, Pak. Kuas. Kuas rumah kok Lawas lah ya. gampang. Wah. ah we Ya ya wis kok. apa sih dukul ngene ya Oh, ludus. apa Ludus ini kusenku. Aku gundul iki. ya wis no ya lo aku Panggil kene. Aku mulai. Gue orang hafal nih. Coba gak cetok belas dasar gue kabeh. Ya dulu. Pokokku barang. Jajan lu. Gue aja nih.